kurang apa piye? Lemu nyemar ki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki sing kaget aku wae. Kowe bengok aku keboyo. Ora janjane iki dong apa ta? Ora janjane iki dong apa ta? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar ki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak karo tak tutuk-tutuk wah gowo telo rantek-entek sanes dudu sanes seneng sampean niku ngarani ora meko nggih enten apa? Enten apa? Kok ngawe kalian ning abdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Bel Gedhuel Beh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari ki enten jenenge Sadu. Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari ki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ing watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Bel Gedhuel Beh iku wani mbedah negara Ngastina. Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar ki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabad-abad kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak karo tak tutuk-tutuk wah gowo telo rantek-entek sanes dudu sanes seneng sampean niku ngarani ora meko nggih enten apa? Kok ngawe kalian ning abdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Bel Gedhuel Beh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari ki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ing watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Bel Gedhuel Beh iku wani mbedah negara Ngastina. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku keboyo.
Saya Bagong Srana ora jamak-jamak nganti mak crit. Ana wis sik ana. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora bisa mbok men. Mula bendaramu saklor niki awat-awatana mungsuh Prabu Belkedwelbe. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka. Werku Ndara Janaka Belkedwelbe. Patihe Bayu Kinara Kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Nadyan ingkang rayi ing Dwarawati semanten ugi Projeng Dwaraka sedaya para kawula samya hujat. Krana ngawuningani pekabaran inggih menika Nalindra Ngloji Tengara ingkang jejuluk Prabu Belkedwelbe. Mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau mboten damel kuwatosing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma. Menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Belkedwelbe inggih Nalindra Ngloji Tengara. Krana tumrap ingkang rayi ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah angen-angen dhateng kautaman miwah kabecikan tanwandi saya kukuh bago kekuatanipun Nalindra ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasur lan pajaring pun ameng kekono dasare mongso katiga dereng ngantos paripesami Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing Astana Prabu Duryudana karya cingak sangya para Pandhawa wau. Dewa-dewa Sugata ngutani Dewa Narapati tuwin ares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu walah Yai sewu sekalapatanipun ingkang Raka Tadhawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Hyang Prabu mugi kepareng mbantu dhateng putripotipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yai. Menawi Pandhawa mboten sak biyantu kalian kula lan Hyang Prabu Ngastina tanwandi negari Ngastina mangke bedah. Negari Istana bedhatipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Belkedwelbe saking negari Ngloji Tengara.
Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang. Dereng ngantos kula aben ajeng kaliyan Prabu Bel kedhuel ben nadyan nedya aben ajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni. Satemah kula lan Yayi Prabu Duryudana kepelajar wonten negaring Ngamarta mriki lan bubar sanggaya para sata kula nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Mengko suraos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Bel kedhuel beh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi nalindring loji tenggara tu nalindring ingatan sak nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan kula Prabu. Wah, sampun menawi kula jlentrehaken sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sawanipun Bayu Kenara anggenipun badhe mbedah negara Ngastina Yayi. Ngemuti beli negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menawa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalindra Loji Tenggara Prabu Bel kedhuel beh Werkudara Janaka pun kakang bantunen Yayi. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabat-abat kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Gareng barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak karo tak tutuk-tutuk wah gowo telo rantek-entek sanes dudu sanes seneng sampean niku ngarani ora meko nggih enten apa? Kok ngawe kalian ing abdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Bel kedhuel beh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Kowe Sadu. Cari ki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ingkang watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Bel kedhuel beh iku wani mbedah negara Ngastina. Kowe ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku keboyo. Saya Bagong Srene ora jamak-jamak nganti mak crit. Ono wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok.
ora bisa mbomeh. Mula bendaramu saklor niki awat-awatana mungsuh Prabu Balkedwelbe. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka, Werkudara Janaka Balkedwelbe. Patihe Bayu Kinara Kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep rono kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Sing niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora nika niku kuna kok ya. Ora rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho Gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gending niku mung takon perkara torpedo niki Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Kan sing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning Mabaratan srayaning wong Astina srayaning Koko Prabu Duryudana kowe sapa takon karo aku Bayu Kinara Patih Ngloji Tengara Ndi Prabu Duryudana rangkete tangane tak kerincunge sing leboke pakunjaran ratu sing wis wegah nomo mawarah nampik pitutur becik wajib dilebokke pakunjaran dikapokake uripe Duryudana mati sinuwun ngestina kepelajar tumuli kula bujung sasamunipun kula bejung jebul piyambakipun niyup dhateng ngersanipun para Pandhawa sinuwun menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesaenan lan punjer-punjering kabecikan ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak angkara Budi Candala ibarate kaya dene ngayomi karo maling mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku kepareng paduka nek kowe ora mentala kowe ora tegel mundur hak tandangane wong-wong Pandhawa Anggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludha kundur ketup iki sapa takon marang aku Nalindra Ngloji Tengara Prabu Balkedwelbe ya Prabu Tong Crot sapa iki Raden Janaka ngerti karo aku sing ora ngerti aku apa ratu sugih pinter mblegedu ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk.
Kelakon boyong Koko Prabu iso nyempal bau kiwa tenganing Janaka. Wah, sempal ganing atiku. Sapa ngayomi ratu ngambek angkara. Ayo Prabu Tontongsot. Kunjang kancing langit kelap-kelapaton lerken sanging risang mawe gandrung piye Janaka mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa duwen Koko Prabu Duryudana kepelajar ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu lho. Dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono? Amargi Prabu Kedhuel beh menika digdaya. Yo, Prabu Tontongsot didaya. Janaka ora ngetokke pusaka. Mboten tumama. Kyai Jalak nembe ngoceh. Sembrono. Niki sapa? Niki Kang Raka. Wancine ora guyon, wancine ora sembrono. Takon iki Kyai Jalak kok ngoceh. Ambok ngasta Kyai Pentret kula. Semar mundur. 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 Ababmu iki lho. Nggih. Sembrono. Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka. Ora temama. Wis tak gunakake. Wis. Mbok sok dikethroki. Iki. Boten. Ya wis kana mundur. Nggih, Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten? Wis kowe mundur. Perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara mundur. Wah, kowe aja maju perang ndak kalah. Kalah menang ki perkaraku, wis mundur. Wah, aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang. Lah nek nganti kalah karo Prabu Kedhuel beh kan mbok ya ora usah dadak ngresna. Diwalik mau. Kula tak kresna sampean Semar. Ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur ora Kodara. Yo. Semar, anakmu telu kono mrene. 3. Ora wae loro wae. 3 napa loro? Loro wae. Gareng karo Bagong. Lah Petruke ora takon nyambut gawe, Gareng karo Bagong wae kon rene. Saniki sok Setu. Saiki mangkat ora? Gawe nesu ning Nalendra Ndarawati ki. Arep kok piye kowe ngejak apa kowe? Nggih kula udan. Iki kok awane do arep emosi kabeh. Sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu. Wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to? Nggih. Ah, nek wis tekan kene kowe tak nehi gawean. Napa?
Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho. Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangone 1/4 ngoten niku bisa. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringkeh. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa tresna kuwi lahir batin apa ora? Lho lahir batin lho wis katakan seperti iki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sak derma nglakoni minangka darmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Balkedhul kae dipateni. Waduh. Wis ngono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso matine Prabu Balkedhul beh saka Ngloji Tengara. Pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Oh. Bojone Rukmini. Marai mangkel. Jawuh kok sapene. Wis iso mateni. Prabu Balkedhul banyak cakra sirahmu. Mati apa iki? Ana meng ari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya critani asline. Asline iki Dara Rukmini mbiyen iki selayang-layangan karo aku. Asli, weh domong ya. Tenan. Ada iki nyebut aku wis nganu darling kok. Mudhar ora eling tadine. Dhek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Terus aku direbut Kresna, ngerti-ngerti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yang ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Malah aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti iki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen iki jenenge nom iki tak ya kaya anu to, sadurunge Dekle, sadurunge aku cekot iki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Rukmini ngono mesti dheke krasa. Oh iya. Tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten, sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya apa ki ya piyai ya. Anu lembah manah terus. Ah iya. Wis penake kono. Engko nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Amen dawake wektu ya. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange lho ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih, saniki mawon. Sapa iki? Jebul wong Amarta kuwi aneh-aneh. Mbok menawa iki kawin silang antaraning Terwelu karo menungso. Sing mburi iki mbok menawa kawin silang antaraning Kirik karo menungso. Kirik, matamu ya ora. Tak penamu desa wae. Prabu Balkedhul Nalindra Ngloji Tengara. Kowe
rasah mungsuh ndara-ndaraku Pandhawa. Ning mungsuhku wa aini. Kuwi basa apa? Aku jaman isih dadi kongguan biyen. Ngomong aku senengane wa aini. Wa aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Koplo. Wah ini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lut my lut ndut my rong. Iya ngawur ora. Aku nek mungsuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora. Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora. Nyepeleke karo aku apa piye wae? Terus gawe geger karo negara warta. Mungsuhmu aku mati. Muter. Ayo Reng ya. Pengrawit diambil saka Karang Taruna. Kapok ora kowe. Kapokmu kapan kowe? Ya kowe. Nek ora ngono ndara iki piye? Iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggape sakem nek jae sikep kowe. Sing kenceng lho, Gong, sing kenceng. Ora sikep nek rang. Iki punyaku. Ora dunyet-unyet. Akhire tangane bel keduel bae. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Mula ken mau tak alus kok ngepel terus. Ayo. Akhirnya. Waduh mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud ora petruk kantong bolong. Wes. Wes leren. Ngantel ora. Ketok kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ra tok ganti. Akik mata kucing sing tok nggo kuwi. Kuwi apal aku. Ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak tulisane Jitimen ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok cilaka ora. Wis ben. Kapokmu kapan? Sinuwun Darawati, niki lho sing dadi ratu pun bacar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka ngamarta sinuwun. Wah, dalah mula Njahe Prabu nganti bingung penggalih koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mimpi nyoba. Jadi nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata. Lah pusakane apa isih tok gawa tesih. Tak suwun ngene, tak jaluk bali. Reng. Ayo. Aku ming jukukke kok. Oh, mesti arep dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone Suwana dhewe ora.
Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep e. Pusaka kok nggo rebutan kaya nuk. Mangsamu padake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk. Nggih. Niki ya menggo nyoba, ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya apa ana kan? Sing dadi patih kae sapa? Sik, Truk. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye? Sing dadi patih kae sapa? Terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ah Petruke ganan rene, Reng. Oh ya. Salin. Kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu. Weh lah pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horene blendis. Mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Ora sembrono iki. Yo aduh. Oh, petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti. Sapa patihmu? Tak kone rene. Patih Bayu Kinara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Iki lho ra. Heeh, aku ya wis badar kok ya Bali. Ih, wis kaken dawuh. Wajang keparengipun ados pundi? Wis Badar. Pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Ron Lasiron. Ngono karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewaju. Wis Badar. Kabeh wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine mung minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya bisa duwe gegayuhan sing persasat sundhu langit. Merga wong pinter, merga wong sing limpat, merga wong sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo.